Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat-sahabat judul-dulur warga NU Wali murid Wali santri ya ngeten cara Boykot Tra 7 iku gampil mawon carane sampun sah tumbas produk napa mawon ingkang produk niku wau sponsori tran 7 nah sponsor saking si tran 7 menika sedaya pun sah ditumbas nah nopo mawon pokoknya ini produk pt kok nyeponsori sponsor iku pun sah di tumbas mengko yen 37 wis gak ada sponsor bangkrut bangkrut dewi ngono lo ya orang dulur ku NU ya santri wali santri mirang kengge Soalnya terang tujuh kebangetan. Es, urakan itu sepuroh. Uno. Jadi, caranya boykot, yoi, gue mau. Ojo mbok tuku, produk. sing produk ini mau, nyeponsori terang tujuh. Es, titik. Es, ngomong, eh. Wa'alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.